Pak atos-atos Pak niki. Mas Dalang potong. Honore potong, Mas. Niki to. Lho kok dipotong? Nggih. Oh, siap. Apa, Pak? Hati-hati niki kali rayap pun ganas niki. Loh, Ganas Mas Gareng. kok dipotong kenapa, Pak? Nggih. Wong tukang syukur. Iya, piye Mas? Jangan Kulo dipotong. nek Saya nggak ngapa-ngapa. ngoten dalu niki Mas Dalang CS. Mbak Kesi tesih emut kawula nggih. Nggih. Senajan jane kula meh ndendha Mbak Niken. Lho sik. Nggih. Ngeten Pak Gareng. Kula niku rong bengi rasa turu gara-gara Mbak Niken. Saya Watama Terakhir Dri. Driya sumarah mring Gusti. Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu dumateng Niken Salindri. Yo luar biasa. Apal to Nduk sampean lagune kuwi? Wah niku favorit kula ya, Pak. Lho, Nduk Jadi kaya kan gelem. bawa niku kula teng pundi-pundi mau dalange siapapun kula bawa niku. Apa iya? Ora pengen mene royalti ning aku ngono. Ya Allah. Royalti ora kudu dhuwit. Lha napa, Pak? Lah Bapak lek ngono Bapak nyuwun napa to, Pak? Bapakmu ki royal no. ora. Bapak Cahyo nyuwun napa to, Pak? Hah? Nyuwun apa? Ya ora apa kapan-kapan iki pentaso karo mayangkaran ning nggenku men tangga-tanggaku seneng ngono lho. Oh, siap. Aja larang-larang ya. Pun khusus jenengan gratis, Pak. Engko bintang tamune ya Pak Digareng. Aku gawe nusik to. Niku nek campur sari mayangkaran niku mboten nusan damel dagelan niku pun gayeng kok, Pak. Oh ta. Nggih, esuk. Tanpa pelawak wis gayeng. Nggih, sudah. Aku nyapu-nyapu ya iso kok. Nyapu Oh, apa? anggere kancane katut entuk rezeki kok. Aku gawekno ku lho. Sadi apa kuwi? Sadi Guna. Kok Sadi Guna? Sandi Asma. Asma ki megeh-megeh. Sadi Asma. Lah wis tuwek kok. Loh, justru sing tuwek iki biasane ditembangke Sadi Asma ngono kuwi dadekke dalange saya kuncara. Oh iya, brimob malian. SK. SK iya. Lanjutnya apa nak Cahayu? Nggih. Apa nggih, Pak? Tibake apa? Anda langsung mawon nggih, Pak? Ana langsung oke, wis seneng aku kuwi. Lagam ki? Nggih. Iya dong. Cocok. Nggih. Pokoknya bangsa lagam tak dukung. Ah iya, nggih. Ya tetep joget garenge ora ayo. Yo, Ana langsung coba. Yuk. Banget ora ngira Pancen
Dua kali Mas, yang kedua ref. Ref, Duk, Rahayu. Karyane sapa ta, Nduk iki? Hah? Karyane sinten? Mboten ngertos, Pak. Wah, nggih. Mbak Narto Mbak Sabdo. Narto Sabdo. Wah, elok tenan. Aku yo gumun ya ngatasi bocah iki rung lahir lagu iki wis di gawe ning yo dheweke isih mersudi kepengin iso. Nah iya. Malah zaman saiki sing lagi hit-hit malah tembang-tembang lawas kuwi lho. Lawas. Nggih. Enggak to nek ngono lagi hit meneh. Iki malah iso dadi sasmita sapa ngerti lek wayangan-wayangan sing model klasik iso hit meneh ngono kuwi. Ah, pancen sing lawas-lawas sing tukul kuwi lawas-lawas anu tambal ban kuwi. Heeh. Kuwi lagu lawas kuwi. Heeh. Mula saiki rumah makan barang sing apa kuwi jenenge sing ber-AC terus sing mewah-mewah malah langka sing payu. Ning yen lesean terus gawe gazebo ngangge omah limasan malah sok akeh pengunjunge kaya ngono kuwi. Heeh, ya murah soalnya. Heeh, ngono kuwi nggih. Nduk iso istirahat sik Nduk bar iki. Pisan kas ya bar iki ya. Ya. Ora apa ya. Nah, Nggih, manut, Pak. Selane nong winong ayo nong. Nah, iki. Winong meneh. Winong iki cah pati lho aku. Hah? Winong iki cah pati. Tulung Agung. Oh, cah pati. Kok iso? Urung tau dolan ning Winong to kowe. Oh, wilayah to. Lah iya. Ponorogo ya ana winong jetis kono. Oh, ana to. Ana ya. Oh, iya. Nggih. Tahu itu duit kok kono aku. Ayo. Ayo nong, Ayo, menyat Nong. nong, menyat. Ayo. Ayo. Iya. Ayo ngono kuwi. Iya, selamat pagi. Kayak kayak pramugari pesawat selamat pagi. Saya baru bangun, Pak. Tadi baru ketiduran sakser gitu. Ngono kowe jujur, wong kanca-kanca ki rawane jujur kok malah kowe jujur. Enggak apa-apa, saya tuh anaknya jujur, baik hati, tidak sombong, neriman, apa-apa tak terima kayak gitu, Pak. Saya tuh anaknya sangat-sangat
Masya Allah tabarakallah. Ayo layak gampang kapusan karo wong lanang. Lah, niku lho Pak, astagfirullah. Gimana ya? Jujur yang kapusane ya goblok. Terlalu ini loh Pak, terlalu baik hati, terlalu halus. Ker. Terlalu halus no, dan aku ki jan Halus sih siwir kok piye? Halus. Ya ning ngene. Ya ya karakter manusia beda-beda, mungkin itu karaktermu ya muga-muga ora kapusan tenan ya, Nduk. Amin. Nggih. Mulai ya ndang nikah. Ampun. Lah kuwi kuliahe ora rampung kok nikah piye? Nggih. Wis nikah. Dereng. Lho kok sampun? Maksudnya jangan. Oh, ya. Bahasa Jawa itu emang ada ini Pak, sampun ini ada dua arti. Kadang bisa diartikan sebagai sudah, bisa juga diartikan sebagai jangan. Ya aku percaya iki. Iki Gitu. sale disiplin ilmune dheweke. Iya, iya. Mumpung Mbak Wir gendar kan cedak karo awakmu, ninggal katresnan no. Ayo. Ya, aduh. Sake Mbak Wir dikangeni kuwi yen karo awakmu kuwi. Sik kok jenenge Wir iki lho. Hah? Iki lho Mbak Wir. Mbak Wir yo. Danang Sutawijaya. Iya. Niku anu loh Pak Jan, kula niku terharu kemarin itu pas saya audisi Sinden Idol itu sama Mbah Wir tuh ditutne sampai Jogja loh Pak. Ditutkan. Iya ditutkan terus digenderi dengan sepenuh hati. Saya tuh terharu loh Pak sampean. Iya, kaya ngono kuwi le gemati karo sampean nganti kaya ngono. Iya. Direwangi bapake mayang ora ditabur. Lah ya kepengin memberi semangat kepada generasi-generasi sinden kuwi. Betul Mas. Ngono kuwi sing Iya, apik ya ampun pancen manis ngono kuwi. Masya Allah. Bocah edan ora winongi ora. Oh, mulane korbane akeh. Lah modele ngene iki tak jaga jarak aku. Aku tuh memang terlalu baik hati memuji orang, pancen manis toh ya kan, Mas Danang manis banget loh orangnya. Ayo. Imoet. Ya nang dibawani nang, kaya apa? Nggih. Jaranan dangdut kreasi Tungtak dade. Ayo. Jaranan kok. Ora kuwi sik bawa kok ya. Oh, bawa. rineng kaindaing beksa Nenonanu senterewe jaran pegon luwes gemas nuju prana Winong Lembang ki Pak sapa langsung maju lho. Oh, Pak Sumarno. Iya Kak. Pak Sumarno, Pak Sumarno nggih. Pak Sumarno Nggih, Pak kalian Pak. anu Kami tuwa. langsung maju. Nggih wonten daun apa Pak napa anu ajeng yang Kayar pipis. Oh. Kula ngene Wah, kok maju lho tenan kok kok. repot-repot Maju tenan kok, mriki wes. lho Pak. Ya Wes. ampun kok ngertos nek kula niki kok sajake butuh disengkuyung lho. Apa? Iki wedokan ngentekke omah ngentekke sawah ya iki. Mboten. Wong arep ngrekam kowe kok. Ayo. Oh nggih. Tresno sik nong, ayo. Pak Sumarno lho iki ngematke lho Pak Sumarno lho. Pinter agawe brangta sinden
Nyong. Aja nganti ninggal tresno Inggih, mbok menawi Pak Sumarno badhe paring dawuh utawi kados pundi, Pak? Kados pundi, Bapak? Napa? Badhe dawuh menapa? Nggih. Aturan pinarak mriki, Bapak. Nggih. Monggo, monggo. Garing pancing, Pak. Nggih, salim dulu ya, Pak. Masya Allah, kok piyayi kok bagus loh, Masya Allah. Ojo ngece kowe, cah cilik ngece wong Mboten, tuwa. mboten, Pak. Saestu jenengan niku bagus lho, pun. Maksudnya pun sepuh kok tesih kelihatan bagus gitu. Pak, atos-atos, Pak niki. Mas Dalang potong. Honore potong, Mas. Niki to. Lho kok dipotong? Nggih. Oh, Mboten siap. apa, Pak? Hati-hati niki kali rayap pun ganas niki. Loh, Ganas, Mas Gareng. kok dipotong kenapa, Pak? Nggih. Wong tukang syukur. Iya, piye, Mas? Jangan Nggih. dipotong. Kula nek- Saya nggak Ngoten, ngapa-ngapain. nggih. Pripun, Pak? Sepindah Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dalu niki Mas Dalang CS. Mbak Kesi tesih emut kawula nggih. Nggih. Senajan jane kula meh ndendha Mbak Niken. Lho, sik. Nggih. Ngeten Pak Gareng. Kula niku rong bengi rasa turu gara-gara Mbak Niken. Saestu. Manuk jenengan rong bengi kula sesasi perkara mikir iki kok wian malah. Aku ki mah rong sasi perkara mikir utang. Nggih. Wes gara-gara Mbak Niken ora rasa turu rong bengi tenan. Nggih, dos pundi to, Pak? Ngeten kula critake. Nggih. Mpun dados kalih Mas Cahyo dintene Sabtu malam Minggu. Niki sidane nggih keluarga kula sing saking Tasikmadu mboten sios mriki, Mas. Wong ngaten. Nggih, nek malam Minggu kan libur. Nggih. Niki gandeng malam Setu nggih mboten sios mriki. Jane pomo malam Minggu dulur jenengan sing Tasikmadu saged mriki. Mriki, tapi kula niki malah alhamdulillah. Lah, jane malah sae lho, Pak. Lah ora Dulur jenengan benjing kan mriki, wong kula benjing prei wayangan melih, pripun? Oh ngoten, cocok niki. Kula nggih prei. Ngeten Mas Dalang. Nggih. Saat niki kan Pak Sumarno. Insyaallah mangke sanes wekdal nggih. Gantos Pak Sarmani. Nggih. Oh, nggih. Oh nggih, Amin. kula dongake ngoten Mas Gareng. Amin. Nggih. Ngeten kula pun lagune napa mawon Mas Dalang sing dereng diayahi Putra Nuswantara nggih. Empun. Empun wae. Ya pun kula dhisike. Gugur gunung sampun, mari kangen sampun, sinom sampun, lumbung desa sampun. Lah lumbung desa aku ora krungu meng. Ayang-ayang sampun niken wau. Sampun Pak Lumbung Desa sampun. Sampun Nggih. full. Ngoten. Nggih. Caping gunung kersane Pak Sumarno saged nderek caket kalih mbak-mbak sinden niki. Dos pundi Pak Sumarno? Ngoten nggih. Caping gunung. Nggih. Sing dereng sinten Mbak Sinden sing dereng sinten? Kabeh niki dereng nembang niki. Dereng sinten? Nggih. Sing Nggih, cilik. Iya, Pak. Sing cilik wahyune niki sinten niki? Oh, Birgita. SMP kelas Siji. Tunggal. kelas tunggal. Oh nggih. Nggih ini ngetekke guru 5 lho Oh Pak. nggih. Nggih. SMP sampun mamah pacar. Niki kersane caping gunung sinten mangke sing sinten Mbak? Niki Vino. Ngoten Vino, jenengan nggih. Pak. Nggih, caping gunung riyen. Nggih, dos pundi? Nggih, caping gunung. Nggih. So, napa mleh Pak? Pun mumpung niki sing do melek, mengke sedherek meleh ngantuk lho. Oh nggih pun tapi matur nuwun. Wah, Pak Sumarno ngersakaken napa? Caping gunung napa helm kota? Oh saentene. Oh, sak piyayi kaya ngono lho Pak Marno ki piyayi jan nyantai tenan pun to nderek pun sak wontene nggih. Anggo caping gunung. Anu bukan ono, Nong. Ayo, Nong. Caping gunung, Nong. Ayo nggih. Nggih. Yo.